Naroda dedali ketunya kaleweran kender mungking samudra laya sinau dening Sang Hyang Baruna Iwang Pikulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun kenceng warudaya Pak Papong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Darma Kusuma ulun tampa karya bombong tias ulun pangestu ulun tampanono ya kula Yudhistira kula pun dinggo jimat paribing dayana ning ngasantosan pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Kresna ulun tampa pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Baladewa ulun tampa Nurutu kakekku aku ngaturke basa aku katura. Ya, Waradara ulun tampa. Pukulun ngaturaken pangabekti kula kunjuk, pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, nek Lestawa ulun tampa karya bombong tias ulun. Wonten menapa pukulun dene paduka tedhak wonten ing Madyapada. Menapa badhe paring pidana dhateng ingkang wayahipun punta sagatang. Aja kaduk ati kajron penampa. Yang diulun meraptong ning negara Ngamarta iki ora pisan-pisan barang bakal paring pidana marang jeneng kita kulup Puntadewa sak kadang-kadhean. Nanging mau bakal mbabar sarta ulun bakal menehi ngerti lawan kita kulup para Pandhawa. Mesti wae kodheng penggaling Puntadewa apa dene Werkudara lan kembar. Sabab wis watara suwe. Ya kuwi kadang kita ing Madukaraya si Janaka nggone ninggal kasatriyan Madukara apa dene ninggal kewajiban negara Ngamarta. Inggih kasinggihan mekaten. Lajeng menapa wonten sambung rapetipun kaliyan Paduka Hyang Adipukulun? Ana merga prapta ulun ana ing negara Ngamarta iki bakal menehi ngerti menyang endi to dununge adimu si Arjuna. Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten tumunten klaturi paring dawuh kadang kula menika mapan wonten ing pundi? Ngene ya, Ger. Sayekti kadang kita si Janaka mau ora kok tumindak ingkang ora prayoga sarta nuruti marang diri pribadi mau mboya. Nanging Janaka golek ganeping kanugrahan. Gandeng kadang kita si Arjuna kuwi wis kedunungan wahyu ning ratu. Mula ora jeneng aneh lamun kudu golek ganeping wahyu ning ratu ya kuwi wahyu langing jagat lan curing bawana. Kanthi alaku tapa ngambang ning tengahing samudra anakan ing kemapan ning sukune Ngarga Himawat. Watara suwe Janaka nggone tapa ngambang wekasan kapresanan dening Sang Hyang Jagadgirinata. Sang Hyang Jagadgirinata paring dawuh yen to wahyu Purbaningrat bakal tinampa dening si Arjuna. Nanging durung nganti rampung babak anglayani jujul anusuli. Sowane Pandya Bathari Durga ingkang ngaturake yen to anake lanang Durga kang aran Diwasrani kepatutan kalawan Hyang Prawesti Bathara Guru ya kepengin kedunungan wahyu Purbaningrat. Lah tumuli malih paningali Sang Hyang Jagadgirinata. Wahyu ingkang sekawit badhe kaparingaken marang si Janaka menggok dalan bakal diparingake dening si Dewasrani. Malah nalika semana ulun presa dhewe yen to adimu lanang si Janaka dina iki paribasan ancik-ancik pucuke ngeri. Merga Dewasrani didhawuhi supaya dadi jalaran patine si Janaka, aja nganti Janaka dunungan wahyu Purbaningrat. Ya wahyu langing jagat. Kanthi sarana patine Janaka mengko ingkang dibantu dening Adi Prawesti Bathara Guru. Wahyu Purbaningrat bakal tumiba ana ing Narendreng Tunggul Malaya ya kuwi si Dewasrani Ngger Darma Kusuma. Kena ngopo Bathara Guru tumindak kaya ngono kowe ora ngelekake. Jarene kowe kuwi kami tuwaning dewa. Jarene kowe iki dewa sing tuwek dhewe ning kayangan. Ning ora gelem elek-elek karo Bathara Guru sing wis minger keblate. Kose, aja ngono Werkudara. Anane ulun mudhun ning jagat iki merga ulun saiki wis ora dadi dewa. Lho. Ora dadi dewa. Iya. Merga ulun ngelekake nanging Hyang Prawesti Bathara Guru malah duka. Tumuli kadewatan ndak aturake marang Hyang Prawesti Bathara Guru aku mudhun ning jagat. Lho, ulun sampun mboten dados dawata. Ora. Lho terus pundi lha pangke?
Lajeng kami tuaning kayangan sinten? Ah wis ora urusan aku wis ora ngerti sapa dadi kami tua sapa sing dadi dukuh. Lah wis ora weruh. Ulun ora ngurusi babagan kayangan Suralaya. Lah kanthi cara kaya mengkono kita kula kudu tata-tata. Arjuna nek ora mbok ayomi ya bisa mati saka tanganing Dewa Srani. Menawi ngaten kula nyuwun pamit pukulun. Dinten samangke nganti kadang-kadang kula prapteng gisik ing samudra. Papan pernahipun Janaka kangenipun nglampahi tapa brata. Ah, sing ati-ati ya Kresna aja kaya bocah cilik. Weh lah dalah kok dadi kaya ngono lakone Kresna. Wonten dawuh aku melu. Inggih ngestaken dawuh. Wah, Setyaki. Anak-anakku dawuh ana kabeh prapteng gising samudra. Sapa sing ganggu gawe kasutapane Janaka? Ora usah dadak taren karo aku. Sampurnana tur iki ngestaken dawuh. Mangkat dina iki kuntret. Nggih, ngestaken dawuh. Dampiak lakune ngenerana ing segara anakan ingkang Arya Tapa pepundhenku Sang Nata Prabu Dewa Srani ana prajurit ingkang jaga ana ing gising samudra yen pancen kowe gelem ngaku slamet uripmu ora ngaku pateni dina iki lho kasar ucapmu obabamu takon karo aku tumenggung menak kedali seta tumenggung menak kedali seta dasar purnyata pangkatku tumenggung. Kowe sapa? Takon karo aku. Senopati Ndwarawati Raden Setyaki. Wedyan Senopati lho. Iya. Setyaki Wresniwira. Apa kuwi? Jenengku uga. Kowe lah. Loro jenengmu. Tambak Yuda. Telu. Bima Kunting. Wah, papat jenenge pamer. Ayo kowe semingkir apa ora? 5 jenenge.
Semingkir apa ora? Welanem. Tumenggung bosok kupinge. Waduh. Jeneng kok bosok. Sing bosok kowe kuwi. Oh sik aku to? Ya. Semingkir apa ora? Semingkir piye? Kowe semingkir saka Gising Samudra, ora gelem semingkir tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Yen ngono kowe cetha yen to arep bakal gawe wisuna sarta bakal ganggu gawe pepundhenku Sang Prabu Dewa Srani topa ning telenging Gising Samudra. Ora tedheng aling-aling. Ose gelem semingkir apa ora? Ora gelem semingkir aja kelakon dosa ana tumenggung bali mung kariaran. Waduh. Kemewat ucapmu regem jimat kaya wani ndrat wesi abang. Wani harau sing nawedene apamu. Tebak dadamu tinjung akhirat nyawamu. Gletho ndasmu rondo bojomu selawase urip keparat. Jojo tumbak jebol dadamu.
Satria murup sak tembok dadane. Gatotkaca. Sapa kowe Baron Sekeber? Ayo jebol dadamu. Ora waju mati tenan. Wah. Mutar kowe. Edian kaget aku. Sapa Antasena? Kowe sapa? Tumenggung Sumbang Surajigja. Ayo. Kaya apa aku sing tekani pati? Ayo ngalno dadamu. Modar. Tak go mlebu bumi tak pendem sisan. Sengara iso urip. Mingkari nuncepi pring tulisi Kiai Sumbang Surajigja. Wafat dina iki. Kang aja mundur, Kang. Prajurit Tunggul Maluya pirang-pirang diadepi, Kang. Omong apa kowe? Prajurit omongane ora cetha. Ya Pak, kon piye? Kon piye apa? Nenekmu sapa? Apa kuwi? Nenekmu. Maksude? Wah, ora ketemu. Ora ketemu nyelak nyami nyelak pandang pangan berantem ora omong. Ayo aku. Sopo jenengmu? Tak nyenang Numenggung Panjingan menjiru. Apa? Numenggung anak ini oh. Ora dong mundur. Ora bakal mundur. Ora dong ngomong aku ora mundur karo piye? Ora dong ngomong aku ora mundur karo piye? Omong sing cetha. Omong aku ngene iki cetha banget. Nah. Ora nana tulis. Jenengmu sapa? Nyak Setyaki. Nyenake. Iya. Yang ngene. Apa? Yang ngene. Apane? Apane nengolmu mlanyane? Yang ngene. Ora dong. Nulen. Saka ngendi? Nyak Dwarawati. Ini mana ning ana? Ana menune panjang kok. Apa? Tulis. Nulis meneh. Kowe sing ngundurke kancaku. Iya, dasar menurut. Nah. Mek kancaku nek undur nyanyi. Apane? Aduh. Tulis. Nulis dawa banget. Ditulis dawa banget. Ampun-entek. Piye? Ampun-entek. Kapur entek. Nyanyi. Ya.
Apa Nyai Mani? Kowe apa aku sing tekani mati? Iya. Yen mestine kowe. Nurun. Apa? Nurun. Apa? Nurun. Sing cetha cangkeme dipenerke. Sing cetha. Nurung aruan. Lah kuwi cetha. Mulane omong rasa cepet-cepet ndak kami sosolen. Jenengmu sapa? Aku Dodo. Aku nek omong namanya nek kami dodolan. Ya. Apa? Kami dodolan. Apa? Kami dodolan. Kami sosolen. Kami dodolan. Jenengmu sapa? Dodo. Ayo ngejak apa? Perang. Nyatan mana? Nih anak-anak ngene mbak niat nanya me. Apa? Nih pantangan kok tinjo gak enak jawab. Di pandanganku tinjo gak enak jawabmu. Akhiratnya. Tinjo gak enak nyawamu. Tinjo akhirat nyawamu. Tutu nyawamu. Sing dadi nyatane. Ya, kowe nani lho. Wis. Nanti nyupa. Dengkulmu mlocot. Tangan daratan tangan ima tumat nyakit. Apa? Tangan nyaratan nyanian. Tangan ima tumat nyakit. Sing dadi nyatane nyemlok nanamu. Nyemlok. Ora nyemlok. Semplok. Yo cobanen mati tenan. Anak mak. Buri wae piye nyo? Anak mak. Nggon sirah. Anak mak. Aku ingin bilang memarah. Maladen tangane anu kon balas. Maladen. Nek mati dijoki lengo urip meneh. Nah, ayo. Mati dari aku. Mati nyemana tangane ati yo. Cah ndase. Prajurit kaya ngono kok dingu. Grengah nanging meneh. Nah, ngenel Pak. Nek aputi kowe tak aputi. Aku itu mati ngene mundur tak aputi kowe. Lenok mangen tak mati. Mangit tadi kedeng. Wah. Iki sapa? Nah, kan temeng napa den? Napa me? Wah, piye? Ya apa wae? Raden Werkudara. Raden Werkudara. Yang liok kakak pindah jok todek berarti nyat-nyatnya. Iya. Ayo. Muntamau. Wow, Joko ki ngomong. Ayo kaki. Aku kalano. Nggih, aku kalano. Tapok dan anu rundul jangan tunang kencen jumlah jangan. Dan mentul. Ayo kaki. Wah, ayo kaki. Kalahno aku. Nang memarang, ayo, malaten ayo. Cah ndasmu. Gimana? Nah, tak amusi dia mana.
Werkudara kok perang kok kalah iki we? Ora perkara kalah. Nduk mungsuh cangkem elek. Cangkem elek piye? Omongan ra cetha. Gaweane ngapusi. Hak tendang ketoke mati, tangi meneh aku diantem saka mburi. Meh krungkep isin. Werkudara kok kalah? Ora kalah. Ming wegah. Golek mungsuh ya sing digdaya ora saimbang. Ora sak traju. Mungsuhe kaya ngopo? Maju nek arep jajal. Iblis anak. Mundur ke Wadya Wala negara Ngamartaja. Nata Mantura Prabu Baladewa regane ati. Sapa iki? Sapa iki? Mana unit jangan tunggal nanya ya. Amak namrak banyak mana. Iki sing ngandhake Werkudara mau. Prajurit sing cangkeme elek iki. Nanda mana nyata nama kowe? Sama kowe. Salome piye? Tak mau kowe. Tak mau kowe. Oh, sapa kowe? Takon karo aku. Nata Mandura Prabu Baladewa wani pituwasi jala dolanan Karasana. Nata Mandura Prabu Nata Mandura Prabu Baladewa aku. Makmum Baladewa Dasar para nyata. Mundur. Mundura. Ora meneke dalan kanggo para Wadya Bala Ngamarta nggone nyaketi segara anakan. Aja kan saka musuhmu Baladewa. Lho, mana aku mati ya? Dikira aku mati ya? Aku ora mati, ana sama-sama. Nyetumuk atuk nyanyi mumi kisi ngamut rak totohi nyaing tono mun raten udira piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu muni maksud ngono. Menungso ora tatanan. Kowe nantang Baladewa iya? Kowe nantang Baladewa? Ora jeneng nantang mungsuh tetep mungsuh. Iblis lanat wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Jeleh nyawang glareng jagat para bulan. Pengen dijong akhirat nyawamu ya. Pengen dijong akhirat nyawamu. Ayo aja kowe amot daleng aku kowe. Mati Baladewa jaluk konten cara piye kok. Innalillahi wa inna ilaihi. Modar kowe ndeng bindeng. Kaya gleleng-gleleng. Jaketi templek ya apa-apa. Nek jungkatan gleleng nganggo kaos tangan udut ming njaluk terus. Arep ndelke iki apa ndeng? Diajar Baladewa modar kowe. Aduh. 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 Selamat. Jenenge duwe parikan to kata-kata kok sluman-slumun slamet, sluman-slumun slamet. Prabu Baladewa pancen ampunan. Kowe mungsa sapa? Prabu Baladewa, Mbah. Prabu Baladewa. Nggih. Hendaki mundur kula bludrek mundur. Kok senjake bludrek? Gagas omongan kula ora jelas. Hendaki bumet nilai mundur. Raden Werkudara mundur. Kula kumanta menang. Ketemu Ali Baladewa. Iki wong menungso cangkeme rusak. Kula ya matur, heeh. Ayo Baladewa sing ngene mati dereng aku piye? Sing muni ngono sama Baladewa. Ngetak kula muni piye? Muni piye kowe? Aku ya muni, kula muni maksud ngoten.
Wis senengane Sembrana karo Prabu Baladewa kok dijak gojek. Sembrana wis kandhane. Dereng andal mani meneng ae. Mengaring manyung. Jeng. Oh, dan. Bali. Bali. Ora banyak dugangi raimu. Ya lho Mbah kon mulih kok ngeyel. Mulih tenani karo satpame mulih. Kowe tuwekan Bali ora? Ora menika mboten tumut napa-napa Bali ora. Ora Bali keceki motor kene iki. Aja mbok candhel Kresna. Warsikane gising samudra. Kok Prabu. Ingkang migati sampun ngantos damel risak para wadyabala tunggul Malaya. Nanging sakmenika sawetawis wadyabala saking tunggul Malaya sampun kesah. Ya. Sampun katon margi ingkang anjong wonten ing samudra. Ya. Werkudara. Nggih. Anak-anakmu kon ngubengi segara. Gandeng segara iki mung wujuding segara anakan ora adoh puruke Yayi. Ya. Sapa sing weruh Dimas Arjuna aja nganti diganggu gawe. Dimen ditutukake nggone nglakoni tapa, mung dijaga wae Werkudara. Ngestake dawuh Koko Prabu. Nggih. Werkudara tindakipun mangilen kula lan panjenengan mangetan supados madosi wonten pundi denipun kadang kula panengah. Ya, Kresna ayu tak dherekake. Monggo Koko Prabu ya.